sedulur ayo padha ngaji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku ke mandang roh klambine ratu, roh kereta kencanane ratu. Aku kok kepengin to duwe klambi sing kaya klambine ratu. Kira-kira kowe iso gaweke apa ora? Lan kepengin nunggang kereta sing kaya kereta kencanane ratu. Nggih, Bapak ampun patos. Mangke kula ikhtiarke, Pak. Tenan anake lanang umpamane sugih dhuwit. Wah, akhirnya diandake kereta kencana ki ya ora murah wong ana plepete emas barang. Mandang wis dadi klambine barang dadekke padha karo ratu tukoke jarane sibahe sing pancal. Mandang wis dadi pun nggo Pak sakniki niki sampun dados. Monggo nek ajeng tindak teng Kraton Solo disamekaken kalian kereta kencanane ratu. Monggo kula dherekaken. Keretane tunggangi wong telu. Bapane karo anak loro. Mandan tekan ngarep lawang kraton karo tentara kraton ki dihormati darane kuwi ratune. Dihormati. Mandang dilai mlebu kok jebule ratu nang dalem. Kereta kaya ngono iki berarti iki ratu palsu iki. Wah, akhire ratune niki apa? Tentarane iki wau nyekel karo tiang sepuh niku dicekel, ditahan, terus tretane dirampas. Lebar ngono terus diadepke ratu. Monggo ratu menika rakyat ingkang kurang ajar. Ngembo-embo panjenenganipun sang ratu awet agemanipun ngantos dumugi titianipun. Kereta kencanane sama kalian kagunganipun Kang Ratu. Pakaianipun iki sama kalian agemanipun sang ratu. Bar ngono terus karo ratune disidang diputus. Gandeng kowe rakyat wani-wani ngembari karo ratu, kowe saiki tak hukum pati. Dipateni. Wah, susah tenan niku. Nangis-nangis matur, ratu nyuwun pangapunten kepareng matur apa? Menawi kula ampun dipun hukum pati kados pundi? Kowe ora gelem tak hukum pati. Inggih, yang nganyang menawi pareng ampun dipun hukum pati. Ya, wis saiki. Nek kowe pancen ora gelem tak hukum pati, kowe tak anu apa? Wehi syarat. Terus pundi? Anggere kowe bisa goleke contoh patang werna digawa rene. Kuwi engko anggere bisa teko, bisa cocok, kowe tak bebaske ora tak hukum. Menapa sang ratu contoh patang perkara sepisan. Aku golekno contoh wong sing rekoso donyane ning kepenak akhirate. Siji. Nomor loro, golekno wong sing kepenak donyane, seneng donyane ning rekoso lan cilaka akhirate. Sing nomor telu, golekno wong sing kepenak donyane, kepenak akhirate. Nomor papat, golekno wong sing rekoso donya, rekoso akhirat. Wah, lek gawe contoh ya pinter satune. Wah, tiyang niku mumet. Wis kono gawe tak kei inah kowe bali. Tak wehi wektu 2 dina. Sesuk 2 dina kowe ngadep rene contoh patang perkara kudu digawa. Bali tekan omah rundingan karo anake loro. Sing nang pondok urung dirembuk iki. Wong ora sangoni kok. Kepriye nang ki bapak kon goleke contoh. Siji wong sing kepenak apa rekoso donya kepenak akhirat, loro sing kepenak donya rekoso akhirat, telu sing rekoso donya rekoso akhirat, papat sing kepenak donya kepenak akhirat. Kuwi diwehi wektu 2 dina kon golek contone kowe iso apa ora nang.
Nggih cobi mangke tak buka teng buku les sekolah. Digoleki nang buku les sekolah ora ono. Akhirnya anak loro angkat tangan, Pak, kula kepeksa mboten saged madosaken contoh menika. Niki menggah kula ingkang saged adik kula. Sapa? Untung. Niki yang saged madosaken contoh niki Untung. Nek kula kalian Kamaslo mboten saged. Ngono inggih. Ya wis kono adimu paranon. Lah. Wong tuwa arek koleh. Akhirnya kakangne loro marani adine nang Garjo. Apa modal nang Garjo? Tong, apa Mas? Aku dikongkon bapak, sampean saiki kon bali, mergo bapak kudu arek omong karo sampean, mergo bapak iki kena masalah sing abot banget. Aku karo Kamasku Slamet ora iso. Mula sing iso iki kowe. Yo saiki kowe bali. Ya, pancen bapak nimbali aku ya tak bali senajan aku ora ragati wong jeneng karo wong tuwa kuwi wajib manut, anakku wajib tap. Ya iku nek santri ora ragati ya mesti karo wong tuane manut. Bali. Wonten dawuh, Pak, kowe takon bali nang kados pundi? Iki ngene nang. Aku iki lak kena perkara karo ratu. Mergo aku lek ngembari karo agemane ratu, ngembari karo titiane ratu. Sehingga aku saiki kabeh klambine, kabeh kereta kencanane sakjarane ditahan karo ratu lan aku arep dihukum pati, aku ngenyang bisane ora dihukum pati, ke ratu ngenehi syarat. Aku kon golek contoh patang perkara. Iki kakangmu tak jambati ora iso. Kowe sing tak sambati. Napa Pak contoh patang perkara? Aku iki kon golek contoh siji, wong sing rekoso donya kepenak akhirat. Loro, wong sing kepenak donya rekoso akhirat. Telu, sing rekoso donya rekoso akhirat. Papat, sing kepenak donya kepenak akhirat. Iki diwehi wektu 2 dina. Anake delek-delek niku sing santri pondok. Nggih cobi Pak kula tak istikharah riyin, tak nyuwun prisa kalih Allah. Santri ora susu. Oh iya. Dalu istikharah. Enjang-enjang tersan. Kapan anggenipun badhe pun timbali dateng ratu? Sok Senin. Nggih. Kita siap Pak, monggo kula dherekaken. Kula dherekaken. Ngantos dumugi ngajenganipun sang ratu. Mangke menawi ratu ndangu kok sekinten bapak mboten saged jawab, kok kula kepareng makili jawab pikantuk ratu. Mangke kula ingkang jawab Pak. Santri pondok. Oh iya. Tenan dina Senin nyewa andong. Aku wis ora ndek kereta. Andong siji tunggangi wong 4, bapakne karo anake 3. Wis jo mangkat. Ketak-ketak. Cara nang kene tekan nggon Buk Nawa kae. Weruh ana wong mancing nang pinggir buk kuwi. Katokan cekak mlejet. Mau pancing nang pinggir buk kuwi ditamatke karo bocah anak lanang sing nang pondok iki. Iki lesane iki ora leren le zikir. Wujude mancing ning cangkem iki zikir terus. Mandek-mandek sih, apa? Wong mancing kayak gawa. Duh, parsuan ratu kok gawa mancing. Iki urusanku, Kang. Pokoknya gawa. Bapak isane Slamet iki gawa wong mancing iki. Oh iya, tercedak. Pak, dalem panjenengan niku le nyambut gawe mancing niku sedinten cok angsal pinten. Lah mboten mesti Mas, wong kula niku tiyang mboten gadah. Ora dadah, ora sangkrah, ora anak, ora bojo, ora gubuk, ora omah. Nggih kaya ngeten iki kadang-kadang nggih pikantuk, kadang-kadang mboten. Nuwun sewu, Pak. Saniki sampean melu kula kendel lek mancing tak upahi 10.000, Pak. Teng pundi? Njuh melu aku tak tunggangke andong, tak jak sowan ratu. Oh nggih, nderek. Melu wis. Mlaku taklak. Tekan nggon Abang Ijo Kodim.
kae weruh ana wong wedok nggo pipi sak dhuwur dengkul. Ora nggo kudung. Lambine niku ketok keleke. Kalau menjep anake lanang ki Kang mandeg Kang apa cewek ke gowo. Kok gowo cewek bareng wis pokoke gowo. Kae engko arek nyelametke bapak iki kae. Apa iya terus diundang karo anu Mbak come here. Jo sampean melu aku tak wehi duit. Nyah. 20.000. Ora mung 10.000, 20.000 wong ku pancen regane larang kok. Yo melu aku. Teng pundi? Sowan Ratu. Oh nggih. 12. Tekan Kidul Mertoyudan kae lak ana kretek to kae, Kang. Akan ngono kuwi nang isor kretek ana kere gek mbakari kadal. Mandek Kang apa kere iki gawa. Kok nggo kere barang ngampun-ampuni wis ora peduli pokoke gawa iki engko dadi lantaran nylameti bapak iki. Oh ya. Yo Kang kowe melu aku nyah tak upahi 10.000 Kang. Teng pundi Mas? Nenggone Ratu Solo. Oh nggih. Wong kere ajak nang kraton ayo seneng banget monggo dupahi. Wis 12. Tekan kraton mlebu mandang sekan lawang kraton anake lanang sing loro sing barep slamet karo bejo kondo Pak kula le ndereke bapak namung wantun dugi ngriki Pak nek mlebet ngajengan ratu kula boten wantun nyemanggaaken kula boten badhe nderekaken ngantos dumugi ngajengan sang ratu kula namung dumugi mriki bapakne ya delek-delek wah tak ragati kok mentekan kene lek ngeterke malah anake sing ragil bapak mboten usah kuwatir kula ingkang nderekaken bapak ngantos ngadhep sang ratu mangke ingkang dampingi bapak pendangonanipun ratu kula naipun parengaken mangke ingkang jawab kula Pak monggo Pak terus mlebu sing loro nang mandheg nang lawang 12 tekan jero takoni priye Kang wis nggawa contohmu nyuwun sewu sang ratu kepareng kula matur menawi pendangonanipun sang ratu meningkang atur jawaban anak kula ragil menika kepareng menapa mboten sapa untung naminipun sekolah nanti mboten sekocal anak ndi mondok menika ingkang badhe atur jawaban makili kula kepareng ya kena ya nang dalem kowe anake bapak iki nggih sing ragil nggih sekolah mboten nang ndi mondok ha iki bapakmu kena perkara tak hukum pati ning bapakmu ngenyang bisane ora dihukum pati golek kowe kesempatan nggawa syarat apa takon golek syarat patang werna contoh patang perkara iki saiki wis mok gawa apa hurung menapa sang ratu patang perkara siji bapakmu takon gawa contoh wong sing rekoso donya kepenak akhirat wis ana insyaallah sampun kula bekta sekedap kula pendhetih wong mancing iki mau Kang yo ngadep mlebu timbali sang ratu wah putu ora apa-apa mung timbali kok engko aku sing nanggung jawab oke menika sang ratu contonipun ingkang rekoso donya kepenak akhirat wis sapa niki tiyang melarat mboten dadah mboten sangkrah mboten anak mboten bojo penggaweanipun namung mancing namung senajan tiyang melarat ibadahipun dikiripun mboten ate pedhot donyane rekoso ning akhirate bakal manggon nang swarga menika contonipun ingkang rekoso donya kepenak akhirat ratune mantuk-mantuk iya tak tampa nang lehmu gawe conto sing nomor loro nang inggih bapakmu takon goleke contoh wong sing kepenak donya rekoso akhirat insyaallah sampun kula bekta sekedap kula aturane mlebet Mbak dalem timbali sang ratu mboten ora apa-apa menika sang ratu sapa kuwi menika cewek jalanan
Nyambute gawe sekeca, tunggangane motor, turune nang kasur. Bayarane larang. Ya, dunyane kepenak. Wong lek nyambut gawe iki mung sedelo bayarane akeh. Somomo. Aneh niki besok nang akhirat begitu mlebu kubur disate karo malaikat. Wong niki bakul dompet. Ratune mantuk-mantuk. Kok pinter ya nang santri pondok. Sing nomor 3 nang. Bapakmu takon golek contoh wong sing rekoso donya rekoso akhirat, inggih insyaallah sampun bekto. Wong kere mau semakan kadal menika ingkang rekoso donya rekoso. Kuwi sapa? Menika kere mboten gadah griya manggone nang ngisor jembatan, ora tahu salat, ora tahu ngaji Selasan. Pakanane kadal barang haram. Niki sedonyane wae kere nang akhirate mlebu neraka wong ora ngibadah. Ratune mantuk-mantuk. Ya. Karek kurang siji nang. Kapan siji kok bener kowe lek gawe contoh bapakmu tak bebaske. Ora sida tak hukum. Menapa Sang Ratu? Golekno contoh wong sing kepenak donya, kepenak akhirat. Iki ketoke ngentol. Nyuwun sewu Sang Ratu menika radi angel. Kula nyuwun inah menawi kepareng kula tak nderek salat hajat riyin wonten papan. Ya nek arep salat kae kono kae kulae. Kowe engko mampir nang kamar kono kae ya. Nggih. Salat hajat rakaat metu saka salat. Priye? Insyaallah sampun kepanggih. Endi tiyang ingkang sekeca donya sekeca akhirat nggih panjenengan Sang Ratu. Awet panjenengan nang donya dadi ratu sugih bondo gong binatara tumindake jujur lan adil ditresnani karo rakyat ngibadahi mempeng nang donya kajen nang akhirat papake nang swarga panjenengan ingkang kepenak donya kepenak ratune mantuk-mantuk ya bapakmu tak bebaske nang Pak Nun oleh utawa ora oleh anakmu ragil arek tapek mantu. Wah, Masya Allah, santri pondok dhewe mantu ratu ja. Lah niki contone mulane kula panjenengan sedaya alah ya teko alon-alon ditrateni niku jebulane bareng tak teliti-teliti dongengan niku realisasi saka hadis ingkang kula aturaken wau. Yatba'ul mayyita salasun fayarju isnani wa yabqa wa itu. Jadi anak sing barep selamat karo anak sing nomor 2 kuwi contone anak karo bondo. Anak ki lah ya lek ngragati kula sampean ya meneng ta. Aneng nyatane nek kula sampean mati ya mengeterke tekan ruangan, ora melu mendem. Nggih ngoten. Bondo ki lek golek jan rekoso tenan kok Kang, nganti dewangi ra luhuran kok. Iya apa ora? Alah nek kula sampean mati ora bakal digowo. Ngandel pora. Kalunge wis sampean ki lek golek lah yo angel to. So nek mati tinggal apa gawa. Iki contone anak sing nomor 2. Lah sing ora diragati kuwi anak sing nomor 3 kuwi contone ya ngamal soleh. Sing jenenge ngaji Selasan iki ora barang sing enteng lho Kang. Ora oleh pitulunge Allah, ora kelakon lan sampean tekan kene. Leres napa mboten? Wong ana kok sing kepengin ngaji Selasan ming sepisan tok kapok. Wah, ngaji ora oleh apa-apa meni ngono kuwi. Dadi jenenge pancen golek akhirat niku Masya Allah angel niku kula panjenengan niku sing anak sing nomor 3 kuwi do ora gelem ngragati. Rupane kaya dene amal bagus ki salat tahajud ki ketoke ya sepele ning ya jan angel nomor rekoso. Ya angel ya rekoso. Salat duha ngajengake salat duha ki ora barang sing gampang ki napa mboten? Ha mila saking menika muga-muga kanthi lantaran kula panjenengan ngaji menika Gusti Allah paring pituduh lan pitulungan. Sehingga kita sedaya le ngaji diparingi iso istiqomah. Mengko tekan pungkasane dikersake Allah pungkasan husnul khotimah.
Allahumma bisa selamat dunia selamat Allahumma amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa waladan sholiha wa rizqan halalan thayyiban wasi'an mubaraka. Ij'alna ya Allah wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidana wa jama'atina hadza ya Allah min ahlil ilmi wa ahlil khairi wa ahlil Qur'an wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil bid'ati wal munkarati wat tughyan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rzuqna rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarakan ajilan kafafa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lan mugi-mugi pengawasanipun Rama Kyai Haji Muhammad Sholihun kula wau barokahi dumateng kula lan panjenengan sami, barokahi dumateng keluarga kita sedaya, lan mugi-mugi kita sedaya kakulung tiyang ingkang angsal kabejan dunya saha akhirat. Amin amin Allahumma amin.